kepiye Purwa Madya usanane nalika sira dak utus keng supaya goleki brandal Singobaro. Waduh nyuwun pangapunten saderengipun sampun kepun gelang anggen kawula upati dumateng brandal Singobaro kula wau Sang Prabu. Nanging nyatalipun kula dereng pikantuk sisik elik. Jayapati, Dawuh dalem Sinobaro. apa sira uga ora bisa nemokake brandal Singobaro? Sampun boten kirang-kirang anggen kula Widijaya menyang pundi cemondhokipun brandal Singobaro kala wau. Nanging kanthi nyatanipun kula boten saged mantihaken. Panjenenganipun kula sinuwun. Awis saking julikipun Singobaro kala wau bebasan sampun kula sebar payung prajurit-prajurit sandi. Kanyatan wedal meniku dereng wonten perkabaran menawi dulungipun brandal Singobaro kala wau. Yayi Kiswono, Inggih kula Kang. apa sira uga durung ngerti sisik melik dununge si brandal Singobaro? Boten ari pinangki kalian Singobaro kula wau. Yen ngono pancen julik banget. Ya, mengko yen ana kalunggaran ingsun pribadi kang bakal Inggih, mangga. Mangga. Wis tekan, huk. Melek. Dalatan. Wah, Nanon. gentire men. Ya ana lampune. Lah Delogo, Jayapati, Niki. runing pendopo ana wong jaluk, wong ngemis, kang diwenehi dhuwit dendak. Oh, ngaten nggih. Sik. Kok sik iki. Barene omongan, Dik. Dadi. Hei. Wong iki ngomong apa? Kenapa, Pak? Ayo kowe teko pendopo iki lak ngemis, jaluk dhuwit. Wakak. Ora aku kowe. Bakul godhong se-Asia Tenggara. Mbok darani ngemis. Aku kandakno. Bakul lareng lokal. Bakul lareng. Lu mau sanggon tok. Oh, bakul lareng karo bakul godhong ae mbok pamerke. Lah sampean. Bakul apa? Bakul pucukan masjid. Pucukan masjid piye, Man? Ratu ya iki. Iki ratu. Ratu apa? Ratu randhe klambi. Nunggu. Raton. Man. Hei, Pane. Kowe nek iki rada coba iki. Kon linggih. Ya, iki lho, Dik. Ayo. Ya padha ae iki. Dengkolku blok linggih aku nek gak iso ngisor, Dik. Yo, lugu. Maju. Wong niki kraton. ya. Ya. Kraton. Kraton gak duwe dhuwit no ya, Man. Kok iso? Ana apa? Lah iki dumbar trocok gendenge. Kanginan kuwi mau. Kanginan. Dilike teh. Gilin ketemu ratu. Sapa jenengmu? Paiben. Iman Paimin. Nggih. Besok meneh ya yen ketemu Nyawang apa wis sik nyawang apa? Kalire. Amo. Dadine mbok kapan? Wong wis loro. Min. Dalam, Pak. Besok meneh ku yen ketemu ratu, sirahe didilukke. Mergo kula wong desa. Mergo kowe wong cilik wong desa. Nggih. Yen ketemu ratu sirahe didilukke. Oh, ngoten. Nang ketemu ratu. Sirahe disilukno. Nah, bener. Nggih, ayo Man, ngadeg Man. Ame ketemu ratu, ngadeg nah. Iya. Ben wis ngudak ngadeg, engko sesuk gak cilik dhewe weteng karo weteng. Ayo Man, do ketemu ratu. Pak Ratu, kula badhe ketemu jenengan. Nek ketemu ratu, sirahe dingkluk. Gono kowe dan iki. Nun, Cak ngajar. Mas, kowe ra muni ngono Mang ya, Mas. Nek ketemu ratu dilok sirahe. Iso bodho ora ngerti tatanan babar. Lah sing ngongkon iki lho Pak iku. Kowe iki ora tanggap ing sasmita sing kudune. Pripun? Yen kowe ketemu ratu ora kok teges sirahe didulukno terus ratune sirahe dilukno ini ora. Lah omongane Pak iku kok. Nek ketemu ratu
kudune kok ajen. Oh, Paham? nggih. Gak jelas. Mboten. Yen ketemu ratu kudune. Diajeni. Ya. Iki lho cetha, Dik. Kowe ku malah ngongkon tok sirahe kon dilukno tak dilukno diamuk wong iki lho sapa iki, Lek? Ngono, Lek. Yo logo. Ya jole, Bosku. Jelego. Nggih, Jelego ambek joleno. Jelingas mati. Nek ketemu ratu man, iki ora sirahe didilukno. Salah. Kudune. Diajeni. Ani pira kowe? Alah, paling metenge busung nek. Paling ya 15.000. Preso. Alah, 7,5. 15.000 kok 7,5. 7.500.000 Hei. karo 15.000. Yo malah bantah perkara dol tinuku. Lah jare kon ngajeni ya, Dik. Sing tegese ngajeni iki ora ngono kuwi. Lah piye? Yo bener, kuwi mapanmu ning desa nang pinggir alas ora tau munggah nang pendopo agung kok. Kudune ora ngono kuwi. Yen ketemu ratu, wedenono. Diwedeni. Udah? Deng, Yen ketemu ratu, diwedeni. nah ngono terus aja bantah-bantah nyang-nyangang rego. Iya. Lah aku sing ngangkon Jolego iki. Kleru iki. Jolego iku rese kok. Wis piye? Iku lho kleru tak regani gak oleh. Nek ketemu ratu, Wedeni. deni. Anu ning alas. Bener ya? Ora aturan. Lho, negara ki ana sing ngatur. Apa meneh kudu duwe unggah-ungguh munggah nang pendopo. Nek teng nggonku alas yo anggere kepethuk kethek ngoten biasa, terus tak kai gedang manut tok. Negara iki balamu. Ketek. Lah jenengan Iki ki negara. Iki ki kraton. ribet lho, Man. Ya kudune ngono. Nggih. Kudu duwe unggah-ungguh kono. Mau piye? Nek ketemu ratu, wedenono. Yo. Ayo man Ayo. ketemu ratu. Mamen. Oh, edan. Man ojo suwe-suwe nek dijotosi wong. Ayo man dong alek aku nek dijotosi wong. Made, iku lho salah terus Dik. Tegese kowe ora ngono kuwi. Jolego sing ngomong karo Joleno. Lah aku lho medeni ngono. Jare ketemu ratu wedenono. Kowe wedya. Oh, dadi kula sing wedi. Yo, ratu iki wedya goblok. Oh, nggih tanggane wedimen niku nggih. Iya, Mas, nek ketemu ratu wedi yo. Jare dhewek iku lho. Ayo. Aku wedi. Apa? Aku wedi. Aku wedi. Lu ning pendopo Kediri kok ketekan wong edan-edan. Ngene. Piyambak kumpul kok. Pripun nek Jolego? Aja kowe diomongi wae ora iso tanggap. Nggih. Kowe yen ketemu ratu idonono. Ojo Ayo tidake yo. Ayo do nglumpukno sik, Man. Hei, Kurang ajar. Lho ketemu ratu arep idone ku piye? Sing ngangkon Jolego iki. Aja ngono kuwi. Lah pripun? Kok malah ratu mbok idone. Yen ketemu ratu, iki hormati. Iki lho kita bener iki. Bener. Nggih. Gimana? Dalam Ayo ketemu ratu, kita hormat. Gerak. panjenengan wong edan. Rumang sam 17-an apa kuwi. Lek niku jarine Lek. Wis cukup. Lungguh. Mboten usah niki. Ora usah. Gak usah didoni. Gak usah. Pun kadung nglumpuk. Wis dulu. Terus bola-bali kowe ora Lungguh. ora toto. Sik iduku tak buae rene. Lah pun kadung tak kelompokno sing paling kaupen kali iki teman-teman. Terus menekalep dene. Yakin iku. Lungguh. Ayo lungguh. Nggih. teng mriki, Pak. Ora dhuwur.
lapangan. Lho, yo adoh ngene ae, Man. Yo ning kene to. Lah ngene iki lho cetha wonge jujur, iku jos apa? Ketemu Radi. Lah, coba tak takoni. Kowe iki ya wong. Boten onde-onde. Niki lho nek ajeng jeneng pangan. Maksude duwe jeneng ngono lho. Nggih gadah. Kowe sapa sing gundul kae jeneng? Paimin. Paimin. Nggih. Saiki Giman, Pak. Paimin karo Giman. Min, Giman. Lho, Anjur omahmu ki ngendi, Min? boten kula gawa. Ora beketat kok bukan gawa omah. Lek iku piye? Maksude iki desamu ngendi? Omahe ra kuat nek malah kon genjong desa. Iki piye? Mateni wong. Aja bupati. Ngano sih? Aku iki ngatur wong sagoro ra bisa. Mate iki klerunan kok. Maksude iki jenenge desamu ndi? Nggih teng mriku mboten kula gorene. Jenenge desamu. Jenenge desa kula Ngendi? Sukorame. Rame. Iya. Omam Sukorejo, Sukorame. Sukorame ku desaku. Sukorejo, kok bantah per desa. Kowe Sukorejo tak Sukorame? Wong perkara desa kaya ya. Sukorame. Waune kula niku Sukorame terus pindah teng Sukorejo. Domisili. Nggih terus liwat teng gone Wong lewati omahe kene. Nggih. Desa Sukorejo, Sukorame. Sukorame. Oh, ya wis. Desa kula Sukorejo dukuhan kesepian. Kecamatan mboten wonten napa-napa belas. Paimin, Giman. Nggih. Anjur kowe kok nganti munggah pendopo Kediri iki ana wigati apa? Emang. Kula, Ya, kula diterke Paimin. kowe diterke Paimin. Nggih. Ayo mundur. Mundur. Min, maju Min. Kaya omong apa men kok aku sing dikon maju? Lah kena mbok terno. Wis salah menawa maca Pancasila tak burukno. Ngene sih. Paimin, Dalem Pak Dik. jur karepmu ngopo? Kula Munggah ning pendopo Kediri. angsal kula mriki saking omah kula niki bakul godhong. Lah, kula mriki namung badhe ngeterake Giman. Kowe ngeterke Giman. Nggih. Lah kono. Man, maju Man. Kowe men Pancasila apal ta ora? Lho kok aku nek kon maju. Sing rasa apa? Paimin, Kula diterke Paimin. are Paimin ngeterne kowe. Nggih, kula ngeterno Giman. Kula diterke Paimin. Wah, iki Lah iki bagi sekolah iki terteran terus. Lah kula ngeterno Giman. Kula diterke Paimin. Lah ya karepmu kuwi apa yen ana perlu ki perlu. Madosi apa? bojone Giman. Bojone Giman iku dicolok wong Kediri, digondol tiyang Kediri. Wah, Iya, digondol Dik. lho. Non, Kabeh sing ana papan kene iki punggawa praja Kediri. nggih, Bojone Giman digawa wong Kediri. digawa wong Kediri. Nggih. Lah sing digawa wong Kediri iki bojone Giman kok sing digawa kowe. Lah kula demenan, gak kula kak dulur ya. Dulur men, santai man. Sabar man, Santai. aja terpengaruh. Santai. Coba saiki delengen Nggih. kabeh wong-wong sing mapan ing pendopo agung iki kira-kira ana apa ora? Wonten, Ono tenan. wonten. Yen Kula pancen secili. ana coba dumuwun Ngoten. sing iya. Mergo sing duwe bojo Giman, iki kersane Giman sing dunguk, sing dudungi. Man, ngaget. Oke. Wong Kediri ki kabeh dumuken siji-siji. Oh, Engko nek aku gedek berarti ora. oke. Nek aku manuk berarti yo iku. Wes, yo. Saiki ya. Yo, Golek Kok gak oleh. Nganti salah. Nggonmu diding. Tak ketok diding. guys lacak aku. Ora bedane kowe. Kleru nggonmu manuk. Tak tugel kowe. Lah usah raut. Wani ora? Nek mangan ulu. Wani ora? Nggih. Nggih. Saiki. Mulai. Oke, yuk.
Kak. Oh. Kak. Oh. Kak. Oh. Eh. Aja cengengesan. Bareng gimana bengi aku kok kowe mantuk-mantuk. Aku mbok anggap nyolong bojone gimana? Mboten nyolong bojone Giman. Terus Demeni maratuane wedok Giman. ya ampun. Monggo. Aja guyon iki tenan. Oh, guyon. Oh. Wong iki, Man. Man, Lah tukang keprak iku. adi wong iki ene. Lho. Aku ora. Aku ora. Ora nang ndase, Man. Iki. Balik ke mana? Sentralan! Seret! Maju! Paimin, Pak. Ampun ajarku. Kudune kowe ora gelem. Lah kula diterno Paimin kok, Pak. Kudune kowe iki moh ilmu munggah ning Pendopo Agung Kediri. Ra urung kowe dhewe sing nemani bebaya iki lho. Ya. Ya pateni saiki yo. Ya, sampe. Ya. Wis. Nopo kedah dipun pateni? Bapak, ayo tinggal. Ngoten, monggo. Malah wis turu. Gimana? Kok kira apa? Untuk borongan ngecat. Sesuk balane Joni kowe jare. Sesuk maro Korea apa Jepang do latihan ngecat. Kowe ku piye lah? Allah reti omah melu men. Lho kok memelu piye wong sing digoleki bojom? Lah diajar aku. Ayo ngadeg. Ayo ngadeg. Kowe diajar kok ora mlayu. Kaya aku. Lah kowe terus mlayu mak pencirat ta kok. Lah aku duwe aji-aji bajeng mlumpat jeding. Terus. Ini man, wis gampang kok tak golekno tamba. Ya, piye? Men. Man, Giman! Man, Giman!
Jenengku Singa Ireng. Singa Ireng. Ya duweni kekarepan apa nganti mlebu ning taman? Pengen ketemu anak-anake pengayuman ing Praja Kediri. Rono liya mung aku dhewe. Kowe sak klolon, kowe kudu melu aku. Ayo. Ingsun krungu panjeriting putraku Warasari lan Warawati. Kados katen iki. Nyatane jroning taman sari ora ana cetha yen dibradak dening menungsa kang ora duwe tanggung jawab. Menawi kados Mula ing kene ingsun bakal ngedeke sayembara. menapa Kang? Marang sapa sing bisa ngundurake putraku bakal tak dhawuhake. Kula ingkang saged. Mergo aku anggoleki sing tak tresnani pinciku ucul lunga mangetan Surabaya terus yang beli mengulon menyang Bandung ora ketemu terus aku neng Jakarta jebul ora ketemu aduh kinciku ojo beda aku terus beli nyang Semarang kinciku ono kandang lecet bulane krusuk-krusuk keburu nafsu pungkasane monteng-monteng rakete akeh aku dhewe sing kepanten Kelinci ucul konjuk kagem para pandemen budaya ingkang tesih ngrenggani pagelaran ketoprak Wahyu Manggala spesial untuk ibu-ibu ingkang tesih pinarak mugi-mugi saged ndadosaken jampi-jampinipun sayah ugi saged ndadosaken jampi-jampinipun kapan. Jangkrik aku darani setan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh,
Lah iki kok ana tamu mak bedunduk terus mlebu nganggur tanpa kula nuwun. Lah jenengan gremeng dhewe Pak Inggi aku mrene. Aku iki petinggimu lho. Lah aku iki rakyatem lho. Ngeten lho Pak Inggi. Ora ngono, ana perlu apa ketoke kok nek tak sawang gugup. Nggih, niki wau ra wonten kejadian ingkang aneh-anehi. Oh, kaya ngono. Nggih, Ya nggih. Allah Gusti mesakno tenan. Lho, napa? Aku ora ngomong. Urung ngomong to? Ya Allah Gusti, petinggine kok balap-balap wong. Niki wau ra wonten kejadian, wonten kedadean. Wong dodok niku sikile ketekuk. Ana wong dodok Sikile ketekuk. Aku iki petinggi bocah guyon. Lah wong dodok. Umume wong dodok iki sikile ya keteko, ora ana kok wong dodok sikile lurus yo. Nggih, terus sing paling bahaya melih Ana apa? rondo kidul desa niku. Rondo kidul desa. Masya Allah Pak Inggi, ampun nganu nggih. Sirahe ra kena nggo linggih Pak Inggi. Iya. Kula bingung. Sirahe mboten saged nggo linggih. Kowe tumon piye sirah ditinggo linggih iki? Lah mulane niku kok ora iso dienggo linggih sebabe apa? Sebabe ya ora iso, sirah iki ora iso digawe linggih. Umume sing digawe linggih iki bokong. Bokonge udunen. Lah nek udunen ya motone diplotot to. Bendang mari. Motone sapa? Motone udon to. Kayal, udun kok ndek mata iku aneh-aneh jenengan iku. Udon iki ya ndek mata. Udun iki ora ndek mata. Duwe. Lah saiki nek udun duwe mata ning pasar ngablak kok ora ana dodolan kacamata udun. Petinggi ki piye? Iya ya. Lah iya, Udon iki duwe mata ya. nek duwe mata pasar ngablak iku geger perkara ana dodolan kacamata udun. Udun iku ora duwe mata. Dadi udon gak duwe mata. Gak duwe mata. Nek ngono bayan sesuk tak senenane. Lho, kok jenengan seneni sesuk Selasa? Lho, Lah kok mbok ya wis Senen? ngerti nek sesuk Selasa. Lah kok mbok koneng Senenan? Maksudnya kira kok Senin dino, tak senenane, tak nesonane, tak amuke. Perkara Perkarane iki kan wingi adiku kan udunen nggih. nganti ra mlebu sekolah pirang-pirang dino. Iya awake panas kok. Lah aku ki dikandani karo Bayan. Pas nalika arep tak tambakno ning rumah sakit, aku dicegat karo Bayan. Badhe tindak pundi Pak Inggi? Iki lho, Yan arep nambakno adikku sing udunen aku lak ngono. Lah sampean arep goning di arep tak gone rumah sakit bendang mari, tak priksakno. Lah Bayan terus muni ngene. Mboten usah Pak Inggi. Wong perkara udunen ae kok mbok gone rumah sakit lah apa? Nah carane ben mari piye Yan aku ya ngono. Terus Bayan muni ngene. Motone udun iki apa matane plototen bendang mari. Aku lak ngono. Tenan Pak. Adikku ora tak gone rumah sakit langsung matane tak plotot. Sing jenengan plotot. Ya motone adik apa? Adikku to. Bendang mari. Mata iki. Saiki masyaallah malah kesalah kedaden. Mripate malah mendulu saiki. Oh alah petinggi iki piye karepe? Ndek ben iki ke dadi petinggi iki dicoblos apa karepem dhewe? Ya dicoblos to. Maksude Bayan iku sing diplotot iki ora mata niki sing diplotot matane udun. Dadi sing diplotot Matane udun. jaremu udun ra ndek mata. Oh iya ya. Piye lah kowe iki? Wis ngene lah udun dhe mata lah wis ben-ben dhe mata. Aku kok maksude Bayan iya ya. Wis langsung diplotot ae matane udun. Lah ya sing diplototi matane udun. Lah mulane niku sing perlu niki mboten perkara udunan pune udun duwe mata. Lah perlune Giman niki mati. Giman mati. Mati. Kowe iki tenan apa ora? Ah, jenengan iki mosok petinggi kok gak ndungu kabar. Biasane bocah cilik-cilik saben-saben matuk magrib jam 4 mangkat ngaji. Niki pun mboten nonton sing budal ngaji malah kepara lawang do ditutupi.
jarene Giman dadi arwah gentayangan. Innalillahi ya Allah. Nggih mati. Lah aku kok nek ora mbok kandhani kok ora ndungu to. Lah mulane niku kula pasno main jenengan jare jenengan lunga. Ora enek. Sing tak pikir niku biayane sing wingi pun kula danani engko 3 dina 7 dina 40 sak teruse kula tesih bingung golek dana. Wis nek perkara dana kowe ora usah kuwatir. Lah terus Mengko aku sing ragati. Ning nalika Giman mati lak wis mayite lak wis mbok rumati to. pun kula rumati. Wis mbok dusi. Sampun kula dusi Mbok dusi nganggo banyu. mboten Nganggo apa? lumpur lapindo. Saya kowe edan apa piye? Lah sampean yo gendeng, umume ndak didusi nganggo banyu no. Pirang liter? 30 juta dirham. Lho kok akeh men lho. Masite Giman gen jebibir. Lah aku ki takon tenan, aku ki petinggimu lho. Aku iki rayatem lho. Mulane ya sak cukupe, ngedusi mayit iki ya sak cukupe. Wis mbok dusi. Nggih kula campuri kembang, pun. Mbok wenehi kembang barang. Nggih kula campuri kembang kersane wangi. Mbok wenehi kembang apa? Kembang api kalih kembang tetes. Walah mblidoh cangkeme Giman. Ya Allah Gusti, ana mayit kok mbok wenehi kembang tetes karo kembang api lho. Yo kembang melati, kembang mawar, kembang kantil pun kula dadekno siji kula gebyurke. Lah lak ngono. Pun kula dusi karo kembang melati. Ya wis mbok tukokno mori. Pun Pirang meter? 35 meter tesih turah nek ajeng nggih seragam jenengan. Lah kok dawa men arep dienggo apa? Moriku ya sak cukupe 2 meter 75 pun nyandak, pun kula pocong 3. Wis pocong 3. Pun dhuwur ya tak pocong, tak kei pita malah. Iku jane mayit apa boneka kok. Lah jenengan ya aneh. Pun. Berarti wis mbok morini. Pun tak kei mori. Ya wis mbok belehno kewan. Pun kula blehno. Mbok belehno kewan apa? Wong kewan niku lak tumpakane besok nuwah swarga, malaikat gen wedi kula blehno kirik. Kok lah dalah. Oh, lah kowe iki wong gendeng kok ancen. Lah wong ora duwe dadeh nggih kula blehno apa eneke, sing penting kena dienggo syarat sarana, kula blehno pitik. Nek pitik ki padha karo kewan wedhus ki jumlahe 10 hiji. Oh, dadi wis mbok blehno pitik. Tak blehno pitik 10 Ya wis hiji. ora apa-apa, aku Nggih. sebagai kepala desa, sebagai Pak Inggi Nggih. ikut berbela sungkawa. Muga-muga padang dalane yo jembar kubure. Kaco niki. Lho kok kacau piye to? Ndongakno mayit kok padang dalane jembar kubure Giman ya ajur. Lah kok iso ajur ki ketemu pirang perkara. Umume wong nek ndongakno wong mati ya padang dalane jembar kubure. Niki ampun didongakno ngono. Nek ndongakno Giman iku ciut kubure peteng dalane. Lah dalah. Lah kowe iki malah kleru kuwi. Sampeyan sing kleru. Ning dinggon ki nek ndongakno wong mati ya padang dalane jembar kubure. Lah iki digawe beda. Engko nek didongakno padang dalane jembar kubure, Giman remuk. Saiki kok iso Giman remuk? Remuke perkarane apa? Lah sakniki umpama ya. Ah, Giman didongakno jembar kubure padang dalane. iya. Malaikat teko ameh nakoki Giman, mergo padang dalane langsung roh. Wih, Iko mayite Giman. Terus jembar kubure, malaikat njegur mak bleng Giman ditakoki. Nek ra iso jawab dikepruk gak ajur. Lah nek didongakno ciut kubure peteng dalane, malaikat medun ning goleki mergo peteng iki mayit sing anyar ndi gak roh. Ciut kubure ape mlebu ora sedeng terus balik Giman aman. oh dadi nek ndongakno wong mati kudune Ciut kubure padang peteng dalane. Bapak Ibu sampean senana ninggal ndongakno ngene ya Bu. Moga-moga ciut kubure peteng dalane ngoten nggih Bu nggih. Terus sing ketek meteng lho Bu. Langsung kowe terus diparani petinggi kocluk. Oh iku ya sing edan. Lah sampean Ning yo ya ora ora masalah. Pun Nek kula pancen ora kabeh. Giman mati ya wis pancen mbok menawa ki takdire wong mergo jarene wong menungso iki ya bakal tumekane Mati. mati. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sing maune ora ana digawe ana, sing maune ana digawe ora ana. Sing asale saka pangeran balik ning ngersane pangeran. Muga-muga
di ngapura sedaya kaluputane. Amin. Sumrambah karo dulur-dulur Karanganyar. Muga-muga bar nyodakoi bumine sepisan meneh muga-muga rezekine lancar, kabeh pinaringan sehat. Amin. Usahane diparingi kelancaran, kesuksesan. Sing penting sing merantau. Sing merantau ning gone Korea, ning gone Jepang. Aku sing tak kok Jepang nggih? Nggih, Jepang. Ning gone Jepang, ning gone Korea. Sing tak apali ya Mas Heri tok. Halo Mas Heri. Mas Heri dan kanca-kanca semua. Kanca-kanca kabeh sing ora iso nyebut Ndek Awan. Pokoknya salam sukses. Amin amin. Hati-hati di negeri tetangga. Muga-muga jaya selalu. Mas Heri mau ya kon ngendika ngomong piye? Sok nek ulang tahune anake wedok sing gedhe ya, Mbak. Iku insyaallah ameh nimbali nek. Alhamdulillah. Nimbali barongan gembong. Diampun ora nanggap ketoprak. Alti wah seneng aku. Mas Heri kowe nek gak nanggap ketoprak rugi. Dadi Mas Heri nek ora nanggap ketoprak rugi. Sing rugi sapa? Aku. Lah dalah. Lah ora ditanggap. Oke dan matur nuwun nggih Mbak, mau sampun diampirke. Amin alhamdulillah. Disugati kopi, jaminan. Wah, jebule dulure kene ya akeh banget. Akeh, Mas. Pokoke ya matur nuwun daleme sing dirusui, ngapunten ingkang kathah nek menawi enten kesalahan. Iki mari ngene mergo iki lakon pamundutan. Giman-gimin bakul areng, baru bakul godhong engko ditutukno. Iki mumpung jadi pirsani ibu-ibu badhe ngersake lagu campursari napa dangdut Ibu? Streaming RHS campursari nang. Sing penak. Sing penak ngoten nggih. Apa? Mas Heri kan ning ado. Ya. Lah iki garwane kan ning kene. Garwane tesih pinara. Mas Heri nun sewu ya nek iki di napa carane dikeki hadiah kudangan. Heeh. Muga-muga Nyonya Heri dadi kusumaning atine Mas Heri. Kaya ngono, kei lagu sing cocok kusumaning atine Mas Heri dikei lagu Walang Kekek. Aduh. Kleng tong kleng. Kowe iki gendeng apa piye kok iso? Iku lho lagu. Lah wong kusumaning ati kok teko Walang Kekek iki ngopo? Maksude ke digoreng. Lagu nek lagu enek. Kusumaning ati campursari iku kepenak lho Pak. Sip jajal. Lagu mbiyen ning dimodif anyar. Ditenarkan oleh penyanyi Jawa Timur dan akhirnya bisa terkenal lagi. Alhamdulillah. Kita coba bermain bareng bersama Wahyu Manggolo. Spesial untuk Anda semuanya, satu buah lagu ada Kusumaning Ati. Kusumaning Ati, monggo. Spesial dulur-dulur yang kerja di luar negeri. Spesial konco-konco ning gone Korea dan Jepang, juga yang lihat di streaming. RHS Production, WML Lighting, juga Kantong Channel. Terkelingan jeneng
Sonago Semprol Music WM Audio Wena Las
duwe wis tak wenehi ya to. Ya dongak-dongakno ae muga-muga mani ndang cepet-cepet. Kok malah guyang-guyu lha apa? Kowe seneng nek roh aku nyanyi. Roh diem nyanyi seneng kowe. Andang. Aja. Iki bekas sapa iki? Ora sawedi niki Giman. Lha iki kok ana pocong melu joget iki piye jajar? Iki niku Giman. Lah jarene mati. Mboten man wis manangete ngene akeh pinuken nganggo rukok. Iki jaine ame subuh nondi. Niki ku Giman. Lho, Kok urip? Jan-jane niku sing mati mboten Giman niki. Lah sing mati sapa? Ceritane nalika Giman diajar semaput kula mlaku tak golekno. Apa men? Ambune gak enak. Lah sing nganggo ya kowe tok lho, Man. Dadi apa dhewe sing gak enak. Wis Pak kepala diesel ndak ngomong. Kepala desa. Kepala desa, kepala Waktu tak gawa mulih ajeng tak makomke niku ana wong tabrakan mati kula delok KTP-ne jenenge Giman. Lah nek niki kan Giman Purwata nika Giman Purnomo. Oh, alah mbok samarno. Tak samarno perlune ben ora konangan karo wong-wong sing jahat karo Giman. Oh, dadi critane ngono. Nggih. Neng Piye, bareng aku nganggo ngenek kok aku punya ide, saudaraku. Apa idene? Kanggo nentremno kraton Kediri. Iki matur kalih Pak Kepala Kepala Desa supaya gelem dadi seksi. Carane piye Ferguson? Wow. Lah piye kok dadi seksi? Wong-wong Kediri do kewedeni. Iya jelas. Perkara aku untuk klambi ngenek untuk ngenekan iki. Iki ndek mang digoleki wonge yu ngatemi goleki rukoe mbok ngene kok iso. Wis to, sing wigati iki rak kanggo nentremno negara. Terus, Man. Aku tak goleki bojoku Sani. Tak kone balik, wis tak telepon. Man, Jebule Sani iku nang Korea. loh, rak ketemu Harry. Man, Ora tenan. tapi aku manglah yo ndungu kabar. Apa? Putri kraton iku ilang. Hah? Lah terus disayembarakno. Sapa sing nemokno Putri Katon? Yen Putri Kraton. Ya Putri Kraton yen wedok bakal didulurno nek lanang ameh dirica-rica. Dipekno bojo. Ah iki ngene. Piye, Man? Kowe rak sedulurku. Iya, Man. Mumpung iki ana kalodangan. Cocok. Tur maneh sapa ngerti kowe iso ketemu jodohmu. Ya men ya. Aku tok bojo. Ha. Iya, iya. Engko aku tak sing ngatur Carane Putri Ratu iki sing nggawa aku weruh. ngono. Engko kowe mlebu sayembara. Ya. Engko nek kepengin nekakno aku kowe gedruka lemah ping 3 ya, Men. Del terus Mesti metu semute, Men. ndadalah. Kok metu semute? Aku teko sing nyolong kowe wedi terus Putri Kraton iso suwano. Heeh, kowe dadi mulya, aku tak nunut kowe. Men. Siap. Pak Pak iki dadi siji, Pak. Ayo. Tinimbang aku ra iso urip karo kowe Kang Giman. Luwih benci aku lampus diri aku arep mati, Kang. Sani sedak tresnan untuk makane pati kabeh kok kowe. Giring. Kowe kudu melu mati padha ora betane karo Sani. Cabut, Bang.
minggat gimana? Ora kok, gimana minggat dhewe? Woi, sing ngomong. Enggak. Lalu tak tek. Wedi aku wedi. Mbok baleni neh ora tumindakmu. Apa? Ngomongane kok kaya gimat. Untung mau dadi merongos man. Mulane ganti kowe baleni neh tumindakmu ora karo giman kowe. Ora sapa kowe omonganmu kok kaya gimat. Aku giman. Lho kowe kok isih urip to, Man? Aku isih urip, Pak. Kowe mati yo. Sing kandha sapa? Nek aku mati kowe terus melu ketoprake sapa, Pak? Aja nganggur Aku ora bakal iso mati, Pak. Aku yo ben ae. angger kowe isih urip man aku melu. Wong kok iso. Aku ndek penyakit, Man. Apa? Kakendor kowe iki kok. Pak. Aja baleni neh tumindakmu mergo sing tak tresnani iki mung Gursani. Aku yo njaluk ngapura nek pirang-pirang dina iki aku gak iso nyukupi kowe Pak ning tulung aku disayangi ya Pak. Oleh ku nyayangi biyen mulan Man. Tenan. Iki Sani sejatine ora mati Pak. Mati kok Man. Mang iku takon etok-etok mati mergo wis tak telepon Pak. Ana telepon ora? Aku gak ngerti telepon. Ayo padha Pak. Nih, tani lho. Sudah ditemoni soleh kowe. Ora. Iki gambar opo? Iki lem nemok kondi iki. Kanthi cara iki, Pak, aku pengen nentremke kraton Kediri. Man, Mulane apa? aku kok mau dadi ngene. Wah. Aja somben ae. Sani jak mulih, Pak. Ngono. Aku tak ngerampungno perkara ning Kediri. Ayo, Nduk, mulai, Nduk. Tondo kitakon. Ancen bener. Apa luputmu nganti kowe tak bradat saka Taman Sari Kediri? Yen kowe ora duwe luput sakloron. Ning sing duweni luput wong tuamu. Wong tua. Iya. Yo kene ngembet karo aku lan kandangku sing oyo. Mergo nalika semono gelo rasane atiku. Sedulurku ya kakangku Singobarong kuwi dipateni wong tuamu. Supaya wong tuamu krasa yen kepiye rasane digelani wong. Digelake wong ben krasa atine. Mula kanthi kuwi jalaran nganti kowe tak bradat ing papan kene kowe kudu gelem ladi karo aku. Lah kok penak temen-temen. Ya lah kok penak temen iki colke apa ora? Gelem apa ora? Ayo kene. Mas kape apa? Esok-esok iso gegetem iso ngono lho. Anu sampeyan iki sapa to, Mas? Lha iku kok sangga wedokan loro. Iki putraning Ratu Kediri. Sing nyolong kowe. Iya. Tak jaluk oleh ora. Lho. Penak temen. Lho kok ora penak iku? Piye? Entuk Kowe iki aja nyamburi perkaraku. masalahe kowe wani karo aku. Tak jaluk nek gak entuk kowe malah bahaya lho. Lho. Tenan? Gak entuk tenan? Yo takku kuwi. Iyut. Kowe apa? Man apa? Gak metu aman. 1 2 3. Wes to. Wes sumingkir wae. Ora iso. Niki kula 1 2 3. Man, gimana? Wes sesuk kok kene. Kowe iki ngundang sapa to, Lek? Lah ya sikil kok digedrok-gedrok. Wes sumingkir tak kecok gulumu. Tenan? Man, suwi meneh, Man.
kanca kula gimana? Lah kowe wong nek nganggo kuwalik kok man iso nabrak. Niki gimana? Nggih. Lah kowe iki menungso kok duwe kanca kaya dem. Olah nganggo lho kuwalik. Aku kecepeten men. Lah kowe ku yo ono layar tak gedhuk nganti ping 9. Ora tentu. Iki putri-putri ratu sing dicolong karo Singobarong. Loro. Wah, Sani wis kadung tak kon nggawa muleh. Lho, kowe yo tetep kowe balik karo Sani, bahagia karo Sani. Putri loro tak sowanke mbah endi sing dijodohke aku engko gumantung karo ratune. Ngono. Mergo iki wis tentrem, wis reget, wis dadi siji. Ayo sowan bareng-bareng ning gone kraton ngaturno putri loro ngiras pantes kembul bujana Wiwaha Andra.